Niki mboten ngatek mawon. Mbak. Oh. Ayo. Oe. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ser. Oh. Ser. Oh. Oh. Ayo yo. Bantu Mino. Saking Mbah Tukino. Yo yo yo. Iya, iya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Luyuran. Luyuran anggone isih sayang. Muter-muter meter angga golek. Oh. Ora krasa Yo. esuk awan nganti wengi. Oi. Iman-iman yen nganti liya panyaman. Kleang-kleang tak sawang minclok ning ngepan. Sing penting joget gen mboten ngantuk. Ganjaran tak rinik saka katuban. Sarwi ngoceh dheweke pindah petrokan. Oi. Kae tak suwan mbak aja ngecep. Podang kuning agawe pikirku bombeng. Sarep ireng tak sawang tembang manise. Oh. Hidup bunga Oi. nyawang sirane. Semangat Pak Mulyono yo. Bakal hatiku kekiwang liam. Yen si podang antutut ati kepranan. Karamandang atiku sansaya tetruk. Oh. Srarani son pikakulute mendung. Asik yo. Batu Mino. Selamat datang Semerawuh monggo. Ngatek Mas, ngapaku? Oh. Matur nuwun. Ayo. Oh. He, he, he. Esuk awan ning omah wis
monggo. Oh, A, E, O, O. Oh, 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 Hit, hit, hit. Ah, eh. Oh, hit, ah. Ayo yo. Ah, oh, asik. Ah, eh. Nduk Tari, Piye, Mas? iki mau sak seleraman aku kaya kepanggih panjenipun Pak Sutimin Cakung lho niki. Sing endi? Linggih wonten pundi? Awakmu niki? ora pirsa ta? Linggih wonten pundi? Dan niki Pundi to, Mas? Pak Sutimin Cakung niki sing niki. Aku durung Ah. tepang lho iki karo Pak. Nara salah lho Sutimin. niki. Soalnya pernah ketemu aku. Sugeng dalu. Heeh. Nara salah rombongannya tiang gangsal lho, nara salah lho. Monggo. Nggih. Salamet lah. Mengke Rombongan dipun saking tenggok. Cakung nggih. Atensinipun Pak Sutimin saking Ayo. Cakung. Ah. Ayo wis ayo. Dintekne sik sayang. Gonta-ganti Asik. mesti yen dadi jodone ana desa ayu dhewe emane dadi rondo limo anake Ayo yo.
Ya, oh. Adjust. Pripun Pak? Rombongan dari Sakung mengke Sampun gadah lagu mboten iki. lagunya masih ditunggu. Lagune napa Pak Min? Sing pundi? Ayo. Karo anu sik. Oh inje. Ya. Gonta-ganti Oh. Lo lo lo. Oh oh. Ana desa ayu dhewe. Ayo oh. Dadi rondo limo anake. Oh. Nganggo kitab. Nganggo kitab. Oh, Ya Pak De. Ono sing ya. Mangga kitab renung. Wis kekundur Pak Sutimen anu rencang-rencang. Saking Sakung Cibanur. Nanti koyok nganten ya Allah.
Mas. Niki sampun Pak, lagune napa malih? Oke. Dilanjut napa malih? Napa Pak? Apa saya? Oh Mas Suwung Mas, apa kuwi Mas? Oh dereng wonten ya Pak? Heeh, dereng wonten. Dino iki mau rengu arek laris men ya Dek Peri. Oh nggih, mengke. Ya Dek Rakim, rengune laris. Anak kang wis kaleket. Oi. Hey, oh, hey, oh. Lo, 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 oh, oh. Ngelenjur aku, wis kepada klisa hatiku Hey, oh. Hey, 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 oh, hey, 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 oh, hey. Wakasane kontrakan re
Wonogiri ding. Habisin dulu Rangone Mas. akhirnya metu Mas. Habisin dulu itu Mamali lho, tinggal mulai aku ya Allah. Niki telas kerian nggih Bapak nggih? Aku kok lali Mas. Aku ora lali. Ndang lebokne. Ana kang wis kalegan panglebur katresnan. Nek sing Ayo Duk. Balik aku wis kadung kasloro atiku kasara. Jan lagu kesenengane tenane rengu. matur sembah nuwun.
podo-podo belajar ya. Iki sing ngersake sapa, Mas? Sing ngersake sinten? Pak Tri, lenggahe wonten pundi Pak Tri? Ayo.
dilomprongke iki. Ora Dek lho iki aku ya ora iso menolak masalah ya. Nggih. Ini harus jadi Harus. lagu wajib. Heeh, bar iki langsung wis. Heeh. Ya. Wekasan kutang gede. Yo op. Oh. Ojo teko yen tekamu mung gawe kuciwa satungkurmu wis tak tutup lawange kangenku sapa wenge sing ra lara yen ditandingake sapa trimo yen tresnane dinggo ana-ana lunga gendang aku wis ra iso nampa bebasan nangis lutira jroning atiku wis kebathok Saya dikacangin, Mas. Gimana? Dikacangin. Kono nek urung sabar urung joget kok kono, Dek. Lah ya, ora dijak ngobrol aku. Ngenteni sabar. Kan maju mungkin, Mbak. Nggih, mangga. Mangga. Ojo bali yen balimu larane ati ojo nunggu lumunture rasa katresnanku Pak Sukino, Bapak Sukino.
sapa trimo yen tresnane dinggo kono-kono Matur sembah nuwun lunga gendang lunga aku wis ra bisa nampa Pasan nangis lutira jroning atiku wis kebathok telo Tung gentak gentung. Sar, kowe senggak sik karo ora apa-apa, Dek. Wes Mas. Sembah nuwun Pak Miswadi. Matur sembah nuwun Pak Sisul juga. Nggih. Aja bali